sedelo wae. Dening Lestari Sasa Malika. Sedelo wae aku pengen lerem ing pangku. Pengen tak suntak saking panggresah. Ati alit iki tansaya mengkeret. Ucul saka gedene panjongko. Kedlarang tanpa pangemanmu. Yo kene kok punggel kembang sing lagi wae tinandur. Putik sari sanalika mlayang saparan-paran bareng aburin kapitayan sumampir ing pang kawirangan. Pandulu sumawur cubrio tansaya jumawa maesi laladan kang sinubyo. Kledangmu tan jluntrungan nipakake napas-napas saya ing pareng wektu dak resiki sangkrah kanti sare pepayungan endahe pangarep. Muga wae isih ana papan kanggo mucal reget iki ngilangake sanggan kang bedoyo jroning dodo. Tatu pancen tatu neng aku kudu mbacutake laku. Senajan rasaku semplah tanpa daya sempoyongan isih ono Gusti kang bakal paring usodo.